Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-Jassama Ahmad bin Yahya bin Waziri Kharaja Madal Jawa Asabi Imam Syafi'i Yawman Inda Institusi Min Sukil Konadili Min Sukil Konadili saking pasare piro-piro lampu Fatabaan ulingatut Fatabana nuli ngetotake sapa kita ing Asyafi'i. Fatabana nuli ngetotake sapa kita ing Asyafi'i. Pada ketika Imam Syafi'i medal dan pasar yang ada lampu. Terus murid-muridnya ngetut Fa'idan dunadaan yang dalam nalikane kabakna. Fa'idan dunadaan yang dalam nalikane kabakna rojulun utami dong lanang. Iku yusafi buduni sapa rajul bu ing rajul ala rajulin ing atase wong lanang wene min ahli ilmu saking ahli ilmu fal kabat tulin noleh sapa Asyafi'i nang Asyafi'i ilaina mari kita nalikane ning pasar kuwi ana wong lanang buduni dadakan ilmu maring kocone. Adalah Imam Syafi'i krungu, Imam Syafi'i iki ahli ilmu. Imam Syafi'i noleh. Fal tafata ilaina. Imam Syafi'i noleh ning para sahabat. Mosok ana keterangan kok kaya ngono. Bahwa ngucap sapa Asy-Syafi'i. Nazihu bersihna sapa sira kabeh. Asma'akum ing pira-pira kupingmu kabeh asma akum ing kira-kira kupingmu kabeh kupingmu bersih tutup iki dapat sing ngawur ora bener antistima'il khona saking amper krungune omongan sing ora guna padha bersih sapa sira kabeh alsinatakum ing pira-pira lisanmu kabeh anitu isapi ngomong bihi kelawan khona nek ngomong ke sembarangan hukum ke jalanan ilmu kok terangane sembarangan Farinal mustam abrana setuhune wong kang rumakake iku syarikul qaili sebutonane wong sing ngucap wa inna syafi halak setuhune wong sing bodhuri wong sing menduri wae iku layan durayati yen delok sapa asyafi ila ahbathi syai'in maring luweh wawele suci-suci fi ina ing dalem wadahe syafi maknane wong sing nyampe ilmu sembarangan tanpa ana dasare iku asline dene wae iki madhi perkara sing ana. Payah risunuri
seneng utawa gegirei sapa Asy-Syafi'i ayu priyo yen tak mesokake sapa Asy-Syafi'i guru ing syekh wi au iyatikum ing dalem pira-pira wadahmu kabeh. Iki asline iki barane kotor. Ning dene ngomong nak barane kuwi apik. Pengen disok ning wadahmu kabeh. Walau dan sengaja nolak apa kalimat Syafi'i kalimat wong sing dudu sing mentu niku wae. Disakin krana arai kerja. Oborot dua nolak kalimat kama syaka kaya ciloko bihima biha kama syaka kaya ciloko biha kelawan kalimat sopoko ilura wong sing ngucap kalimat ibaratnya dene ora gelem kepikir dhewe kepikir aja Banggolan ngucap sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i kadaba kirim surat sapa hakimun wong sing ahli hikmah wong sing bijaksana ila hakimin maring hakim liyane waktu itu teman-teman didekani sira ilman ing ilmu fala tunis mongko jongkrak beti sapa sira ilmaka ing ilmu sira bidul maten kelawan bidul maten dunubi bidul mati dunubi kelawan pakange pira-pira dosa. Iki Imam Syafi'i dawuhake dene dhisik ana wong sing bijaksana ngirim surat ning wong liyane. Jadi ini memang budaya yang dhisik para wong-wong ahli hikmah, para kiai, para ulama niku saling kirim surat untuk saling mengingatkan. Dulu nyasio ojo seret nek ana sing milih ati. Ini saya dileke berarti saya ono sing peduli maring awake dhewe. Pripun ngene iki dawuh fakulita ilman falatu mislinaka bidul mati dulu. Awak-awakmu kuwi duweni ilmu. Aja nganti ilmumu kita kotori nganggo perkara-perkara maksiat. Sing maksiat kuwi mau ndadekake dosane awake dhewe. Fa innal ilma nurun wa nuru wa hilayah lil asy. Ngemone Gusti Allah iku ibaratake kaya cahaya sing ning ngendi cahaya kuwi mau ora bakal madhangake atine wong sing kakean maksiat. Aja takok, aja bingung aku sinau ya ana ya ini ngaji ya ana ya ini kok ora lendak mudeng. Di antarane ya kuwi. Ilmu sing awake dhewe perboleh ilmu yang kita pahami, tapi awake iki wong sing nganggo sahibul ilmi malah tumindak dosa. Bahkan bangkong uri netepi sapa sira, langgeng sapa sira bidul mati ing dalem perkara zalim. Yauma yas'a ing dalem dinane lumaku. Sapa ahlul ilmi ahline ilmu. Binuri ilmihi kelawan cahaya ilmune ahli ilmi. Orang mungkin iso wong sing berilmu kok malah tidak zalim, malah nambah ilmune, justru malah ndadekake ilmune iku ora iso manfaati maring dek. Wa amma zuhdu anapun utawi zuhde Asy-Syafi'i. Nah, cara zuhde Imam Syafi'i ini pripun iki? Iku fakat pola teman-teman dawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i man utawi sapa wong iku idaan ngaku-ngaku sapa man anahu ing setuhune man iku jamaah ngumpulake sapa man bena hubbi dunya ing dalem antarane seneng dunya wa hubbi khaliqiha lan wong lan seneng sing nyiptakake dunya dikol bidi ing dalem atine man fakot kadaba monggo teman-teman gorok ngapusi sapa man ana wong ngaku ngumpulke bondo dunya karo ngomong seneng marang Gusti Allah iku fakot kadaba cara Asy-Syafi'i dikol bidi fakot kadaba iku termasuk gorok. Bapak yang mengucap sapa Al-Humaydi Imam Al-Humaydi kharaja matur sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i ilal Yamani maring tanah Yaman
ma'abadil ulati ing dalem sartane sebagiane pira-pira pemimpin. Ulat yo pengarep wali para wali yo para pemimpin. Fa'in sorofan uli bali sapa Asy-Syafi'i ilana kadang menuju maring Makkah. Jadi Imam Syafi'i berpergian ing tanah Yaman beserta sebagian para tokoh masyarakat. Terus langsung melih ten Makkah di asroti ala fidir kelawan gowo 100.000 dirham. Padahal banguli masang lahu maring Asy-Syafi'i tibaan ing omah tenda fi maudhi'in ing dalem panggonan kharijan ing dalem jobone min Makkah saking Makkah jadi omah tenda. Pakana nuliana sapa nasu menungso iku yakuna padha nekani sapa nasu ing Asy-Syafi'i. Pama baroha nuli ora lebar-lebar sapa Asy-Syafi'i min maudhi'i saking panggonane Asy-Syafi'i. Dalika yo mengkono lah tiba. Ngertos Imam Syafi'i mun terkenal masyhur. Manggone omah tenda yo diparani. Damel tenda mriku diparani. Atafarroko sehingga bagi-bagi lo ngedum sapa Asy-Syafi'i ha ing asrati alafi dirham kullana iya sekabehane asrati alafi dirham. Jadi Imam Syafi'i gadah harta patah 100.000 dirham itu bagi kabeh orang sing dugi diwenehi. Itu namanya dugi, dugi apa sing kira-kira ora pantes. Kira wis ora seneng, kira wis ora pas digo lan itu tidak. Wa kharaja lan madal sapa Asy-Syafi'i minal imami saking kamar mandi narotan ing dalem ambalan sepisan. Fa'aton mulia wa sapa Asy-Syafi'i. Fa'aton mulia wa sapa Asy-Syafi'i al-imama ing tukang jogone kamar mandi maning perkara malang ing bondo kasih rongkang wakeh. Bahkan sing jogo ngoten niku kalau saiki yo satpam ngono kuwi dikai bondo ora pilih-pilih. Awake ora pilih-pilih ora usah sing koncoku. Jajake iki sinten mawon sing karo jajake jenengan sedekah mari sapa wae ora usah pilah. Sing kudu koncoku sing kudu tawe aku. Aja ngono iki. Bahasa koto Wasa kotolan libo apa sauruh pecute Asy-Syafi'i minya dibisaking astane atau tangane Asy-Syafi'i marotan ing dalem ambalan sepisan harofaan uli dhuwurake du ing sautu dalam arti sibuke. Rofaan jujurake dalam arti mengambilkan percote Imam Asy-Syafi'i sing tiga wau sapa insan menungso ilaihi maring Asy-Syafi'i. Wujud rasa matur suwune dipendhetke ngono kuwi sing tiga wau barangnya sing tiga dipendhetke fa'aqa mulia sapa Asy-Syafi'i guru ing insan jazaan krana bales alaihi ing atase rofaan. Jadi sebaik mungkin wong iku nak ditulung ya kudu membalas jasa. Jenengan awet wong sing nulungi jenengan iku ora mergo napa tapi apa jazaan alaihi mergo bales. Nak ora tak tulungi mungkin aku ora iso ngene dibilang wujud bales iki cara gampangane awake dhewe iki ngopahi ya. Bahasa gampangane yo ngopahi kuwi ngomong wong kuwi aja lagi ngomong murah kaya apa-apa kuwi berarti wong ngawur ngono. Ngomong kuwi kudune ana imbal jasane. Imbal jasane dicontoh Imam Asy-Syafi'i iki. Pecute ngoten niku tiba dipendhetke diwehke ngoten niku diwenehi apa khamsina ing 50 apane dinare kayak 50 dinar ora sithik iki pakai 50 dinar iku duit emas mergo jibuke pacute sing dalah niku wae dadi sebisa mungkin
ngomong ngoten kupon gaske napa ngomong napa enten sing duwe jasa maring jenengan dieling-eling jasane. Wasahawatus Syafi'i utawi lomane Imam Asy-Syafi'i iku asyhadu luwih terkenal min antuhka tinimbang yen to diceritakake. Lomane Syafi'i niku lomane temenan. Nak diceritake ora ono rae, ora ono rampunge. Itu gawe dhewe. Wae dhewe ngoten niku sing nganggep awe dhewe loman iki paling mung siji loro telu. Ora wong sak pirang. Tapi nek Mas Syafi'i memang terkenal loman. Warak sujudi utawi pokok dasare zuhud iku as-saqa'u loman. Nek nang zuhud ning ora loman ki ora zuhud, berarti isa kagunungan ning atine rasa seneng maring bondo dunya. Makane wau ning dhuwur didhawuhake dening Imam Asy-Syafi'i man idda'a annahu jama'a baina hubbi dunya wa hubbi khaliqiha fi qalbi faqad kadzaba. Wong sing ngumpulke bondo dunya lan seneng marang Gusti Allah ning atine iki faqad kadzaba. Makane napa ora mungkin wong zuhud ngaku zuhud ning kok wonge pelit, wonge medhit, ora gelem loman, ora gelem berbagi marang wong liya. Kuwi berarti ora zuhud. Bisa kedunungan rasa dunya. Li anna man krana sedune wong ahad kang seneng sapa man sayan ing suwi-wiji. Iki alasane. Wong ora loman iku mergo sing duwe rasa iman-iman. Iman-iman terus tuku mosok kaya wong. Iman-iman to aku sing tuku kok kowe sing meneh mati melu meneh mati. Iman-iman kuwi sayan ing suwi-wiji ansaka mongko ngeker sapa mandu ing mesti akan menjaga. Ansaka ngeker dalam arti dijogo. Duwe motor iki motor-motor kok silah terus lho aku sing duwe kok kowe sing guna aku. Kuwi. Walam yufarik lan ora misai sapa mandu ing sek. Ora belum bisa sapa barang sing diduweni sing disenengi. Ilang tetep digoleki. Fala yufarik mongko aja misai sira fala yufarik nuli ora misai al malaik bondo. Sapa ilaman kejaba wong. Sawiran kang ino apa adunya dunya fi aini ing dalem pandangane man. Wong sing ora kedunya kuwi nalikane bondo dunyane ucul saka dekne bondone niku mulai entek utawa ilang kuwi biasa mawon. Mergo pandangane nganggep dunya niku sawiran adunya fi aini. Wa utawi sawirat adunya bi aini iku makna zuhdi maknane zuhud. Yo sing sejati nggih ngoten niku. Nganggep bondo dunya kuwi biasa-biasa mawon, ora berlebihan. Bondo dunyane awake dhewe dianggep biasa wae, aja berlebihan. Ya terus pripun supaya ora getol yo niku aja nganti kula jenengan sedaya terlalu berkenangan atau terlalu berlebihan jogo perkara bondo-bondone awake dhewe. Gampangane ngoten niku kula jelas dhewe pahami niku. Wingi ora duwe HP, saiki duwe HP. Mun HP-ne ilang yo bali meneh wong-wonge yo ora duwe. Yo ora susah-susah berlebihan. Wingi duwe sepatu. Saiki ora duwe sepatu, yo balik meneh kaya maune wong maune dhisik nalikane isih cilik yo ora duwe sepatu. Ini ora nyekel duit, saiki nyekel duit. Engko kok ora nyekel duit meneh yo ora susah balik meneh. Wong maune yo ora tau nyekel duit. Oleh sedaya iki didikte dengan segala sesuatu. Nalikane cilik awake dhewe iki ora cekelan duit yo nyantene ora karuan bahagiane ora karuan. Dolanan karo kancane, dolanan lemah-lemahan, dolanan pasaran ngono niku. Uya-uyaan karo kancane bahagiane ora karuan bal-balan nganti ora eling layar. Bahagia perlu apa? Kita ketika masih kecil ora didikte karo perkara-perkara. Ya wis luwih gedhe ngene iki didikte karo perkara. Sing biasane cekelan duit, sing biasane cekelan HP, sing biasane cekelan
alat-alat sing gawe menunjang kemudahan dalam menjalankan kehidupan, contohnya sepeda motor, contohnya mobil, alat transportasi yang lain. Nalikane kula mayami, kula jelasin mayami sok mayami nalikane wayang cilik ora butuh kaya ngono gawe bahagia. Tutuke gedhe ngene iki kok butuh alat-alat menunjang kebahagiaan awake dhewe. Kuwi termasuk wong sing nganggep dunya kuwi berarti kaburat adunya bi ini ora sobirat tapi malah kaburat. Nganggep bodo dunya iki gede. Nalikane cilik kula diasuh pipitan wis bahagia iki rata-rata. Orang kita munggu duit bang aku paling iso begitu jajan iso toko BWS duit bareng kancane kita tekan aduh ngono senenge raka. Tapi ya jadi saiki lu kok mbek kancane cekelan di 1.000 200.000 ngono niku bayar bani saya rokoku. Mergo nopo niku wong yo mergo kuwi mah. Awake dhewe durung iso nganggep sobirat adunya bi ini. Nak kon iso ngono kuwi wae makna zuhdi. Iku maknane sejatine Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.